Kembali lagi bersama saya ndak masuk guru ya tuh. Ki bar ngombor guys. Arep mbok kirim saya. Si nggih video. Di sana iki wile lah saanu nih sak bongkot ya wile lah ritro isine ritro ya suwe ra ngupload nang YouTube. Ya sisi manut-manut kayak ngene. Ya bro. Yo mangan cowek ngono kok. Mangan. Nah, iki si kecil-kecil. Yo isin karo kamera lagi mah ngendusi tanganku iki. Ya. Oke. Halo guys. Oh manut banget iki. Nah, yuk undang mangan ya, bintang lemu, yuk mangan. Mau bar di kompor, ya toh. Aku keringetan iki bar fermentasi debok iki. Yo sidik-sidik. Halo guys. Iki mah, kempling. Yo kondisine ngisore kebak geronto karo uyah ya to. Ya ora apa-apa. Sing kono ya sak lho keh banget kono keh banget. Wes. Kene iki ngisor kene iki posisine nek blombange. Lho. Iki. Lho guys, lho kene iki anu tempat pembuangan biasanya nggih ngotor nggih nyemprot ya to. Mungkin gigi ini sangkrah tok. Alah omah sangkrah tok iki pakan-pakane gak pakan nih iki komborane ampas tahu karo yo lain-lainnya lah. Aku terus kebes iki wih delok eksis men ya ta yo eksis ya ta ya ta bro. Manut banget lo wedhusku. Sing kecil manut dhewe iki lho. Si kecil manut dhewe ya. Wis ta mangan. Ojo men. Gua cicilan. Nang pangan. Sak puangan iki kayak ngene kok. Iki ngopo iki? Walah. Salah nih. Yo bro. Sama lagi dengan wedhus. Wedi. Wah, kesalahan nih. Wih, kok sih nutup gerbangnya sih, guys. Dan mendung. Aku tuh ini. Wah, berhasil ditutup, guys. Wis yo ngene iki keadaane kandangku yo. Esuk sore awan ngene iki. Ya toh. Loh. Yes, ya ini kondisinya. Iki cacahe nek gak salah 24. 24 nek gak kurang 24 ya. Yo nek gak kurang. Iki suwe banget gak upload telung sasi napa njole meh setahun iki. Gak ngapun kono ndak masuk kru tak upload lah. Tak tang ngombor-ngombor wedhus ya ta. Ini sing lemu-lemu ini. Nah, daerah kini iki lemu-lemu. Biasanya ditukoni wong-wong kuwi. Sing wis mentaske piro? Wih, iki sunggar-sunggare nek opo iki? Wis ulah. Kayak wah 18 plus ya. Wah, gak apik ya lanang kabeh padahal. Wih, teman.
dan pangan. Yo, wis sahur meh nyacai debok sik ya. Soalnya nyacai debok. Omahku kebrak. Deboke. Yo, iki aku wis entuk semene mau. Iki nyacah. Sik. Meh tak tukone iki ya. Ambruk pura ya. Ambruk. Ketok pura wah, gak ketok. Sik guys, sik. Ya, sini iki. Gayane. Wah. Gendengi yo gak masuk iki. Kok niki kok masuk ora ya? Nah, ketok iki san. Wis meni. Ya iki aku nyacai debok. Kayak dirisi-risinya. Untuk telung ember, Bos. Kabeh aku ngeten yo. Goro-goro iki. Ya, olahraga. Suwe yo iki. Impor. Ngarit. Aduh sini kon kabeh nggih pakan kebun iki. Vlog keseharian. Yo. Suarane gak pati banter ketok. Ya timpal ya. Pokoke jenenge apa usaha ya. Usaha. Sak mening-mening ya lho. Aku nek ke perang ya jenenge Belanda. Ya coy. Ya sithik-sithik disyukuri. Wong cilik bos. Ya. Biasane yo golek debok. Info debok langsung komen di bawah ya. Info debok sing akeh. Langsung tak angkut nggo motor nggo. Info debok sing akeh langsung komen di bawah. Nek gak yo hubungi WhatsAppku sing duwe. Sing ra duwe njaluk. Ya to, Bos. Keseharianku ini iki yes untuk sak ember ya kat mau iki rekoso rapopo yo ngeplok ya daripada channelnya mati kok dari kayak masih ngurus ya tak ngeplok kayak gini alon-alon nih bos mau naik ke perang suwe raput ya dong yo sibuk kayak kahanannya HP elek-elekan penting ngeblok ya toh ganti kamera bos kamerane lagi ngomah price di kamera HP ae yo iki debok kae lho ya bosok-bosok kabeh ae ngebak isik telung ember ngebak kabeh iki kuwi gak meni rada sorot matahari ya toh yo mendung iki suwan mendung menit tuh dingkas yuk pangane reno-reno ini damen yo gelem diamen debok cacan debok fermentasi debok suket ndengah-ndengah godongan gelem kabeh pokoknya enek info langsung komen di bawah ya toh bar komen ku nek anu ya nek enek info ya anu ae WA e
Nang duwe yo njaluk komeno nek gak DM IG ku atos menyelot ya wis ya guys yo wis guys ya wis ngeplok iki opo ae tak ngebaki sih di makan ku bengi insyaallah nek makani ketoke ngeplok meneh aku bengi untuk ngupload ya wis ya guys